Di Mas Rudi. Rene to di manual pembakaran. Lah terus dikono ngene. Ore. Tangane jetheng ngono ya. RT. Iki metode apa iki? Iki nganggo ludik, Mas. Ludik. Nganggo lanji ya. Ludik karo arit. Ibu, iki tenanan iki. Iki tapi lemahnya kebecekan iki. Nah. Ya kita tanjo sore ngono piye? Oke, piro loro ta telu? Bagianku Mas. Ya. Oh yo ngesano to ning ngene iki dijajal. Loro ae. Piye iki? Tapi Soalnya ngidule kan kerep iki. awak dhewe kan ora butuh kuwi to. Butuh pantungane panas. Iya kan ngono to. Ya nganggo ini kan ora suwe ngono. Ora Pak lho. Templek kene yo. Tapi kan pipe lho Pak. Karena ya kudu ngono to. Sampeyan loro sitok aku terus. Ya suka bae kuwi sing sak baris iki. Jaluk aku. Pine? Iya. Oh, nganggo ngene Pak nggih. Iya, apa kuwi? Kalau sekolah aku bedakno kok. Ah, kesuwen. Ngene wae. Kalau mah teles kok. Bedakno iki kaya tes kaya carane ngene. Iki kok dijabut Iki ganti tuku sore wae iki ngesang. iki sing nganggo arit Mas carane. Nganggo arit, carane piye? Kae sing gurune sampean ki. Nah, wis. 15 ribu. Kalau apa ndi sira nyanjon. Berarti iki ora etos. Nganggo lanji yo. Digone telek ngono lho carane. Iki nganggo arit Mas Rudi. Iki garit iki. Garit. Jagane banyu dan. Nganggo driji. Nganggo ngene. Tapi urung mbok siram lo siram sik. Jaga banyu dan. Maksudnya lemah ngene ngono lho. Tapi Suwen to. Tapi lama iki metode ngene. Dik. Cepet nganggo. Tapi kehidupane yo mbok. kelompok liyane iki wis sore wae iki mati kok nena Musa. Oh, bareng Tememplek. wama tapi. Tonjoko sore iki. Tapi nek lemah watu gak penak nganggo kuwi. Iya. Nanti jekku. Dia kan macam-macam ono sing nganggo mesi. Iku ora takon. Kara sak gulut kalau kara sak gulut yo. Tapi sak Pokoke yo pokoke sing jaran-jare Urung bar gak pejek iki lho. Lah iya nek piye. Lah kae ndok to sik Bu. Akeh. Nyete. Tukupate WMT. Aku tak nang sore sewekku sing kaya ngene. Diketoki breng pate. Ora gawe nang kono kan. Iki banyu cem-ceman kletong sapi. Air kodok. Lha kuwi sak lubang sitok lho kon. Sak lubang sitok. Sik ajurang Mak Dik. Perekno rene tak kandharine. Kulone kan lho. Ono sing ngene. Ada ono sing delok ngene yo. Heeh. Iki yo gak urip bareng. Diketok. Iki sing nganggo arit, nganggo mesti. Iki tapi ketekok yo. Iki pinggir pipa ben diteni. Iki ora wi. Wis mati. Yo, oyote ketekok iki. Mergo ono lho. Dari wae ra kok geliwat. Yo iki kan ora. Loro nah. Yo ning ngono ae. Ini teko ben apa, Mas? Ya sekolah. Ben apa maksudnya? Yo. Bedane piye sok ben? Ora ngodo. Bedane nah, mulane ditengeri kan. Sing nekokan yo, Pak. Nah, oyete neko modote kurang. Tak tengeri watu wae nek ngono. Andenge pipa kuwi lho. Ndi iki lho, iki yo. Jiro. Acir ya. Papat to piro. Ono sing langsung dibleki ngene barang ya. Ayam. Aku ya buka iki. Iki sing ketokan. Ketokan. Oyote yo. Aku tau sing lokal aku njaluk aku meh lokal tepak sing didiranku ya lokal ngono. Iki ketokan oyote Mas Rudi. Apa disiram? Iki sing lokal gawe neh. Iki lokalan wi nunggu banyu udan lek kon iki rasa siram iki. Banyu udan iki, rasa siram. Oh, ngene jelas to ya. yo. Masuk. Cocok. Metodene dadi dijelasno kabeh carane nonjo piye. Kurang ngono. Iki lho wong tani. Ora ora ono ndi nek gorene. Iki apa iki? Cek ta madhep rono to. Cilik kene apa? Oh, sekolah iki lho.
Keras to ya. Oh. Panas iki untuk dites kaya bongke. Malah yang ngono ya. Lah ki yo wanen-wanenan wong yo panas ngono kene. Nek jane anggite ape. Kudune dingenekno, metode. Ngono saking wis. Nanti cocok ta leko nanti kotor langsung ke lho. Bibite Ora ora budal kelompok. Ya nek aja langsung. Iya kaya tojo lah wis. Gimana terlalu muda iki apa Pak? Sertifikat ora iki Pak? Iya. Apa saya kuning. Lah, Sing cilik ya? Sing cilik ya? Pakon, iki Pak. Sing alit niki lokal napa sertifikat? Ini. Mek nang ndi lho, Mang? Ya sing ori to iki. Ori cuma piro iki? Cuma 3. Telung wit, Pak. Di perbandingan. Bene yo. Iki tanpa ketokan, nganggo tangan ya, iku nganggo lanji, utawa nganggo ludik. Nganggo arit. Iki tanpa ketokan. Iki Tetep gawe tangan teko, piye? diteko ya sistem diteko oyote iki. Dimut ya. Ya cateti nek kakean catetan iki yo. Giro lupa. Iki lho mau mbikan. Terus nek niku sampun Lah niki diketok, Mas. Iki diketok oyote. dadi sak kelompok niku Pun. jenengan Arek ndelok asile somben. Nah,